Ini cobi menika penjari menika minulya Bapak Kades menika Pak Lurah Daryono memberi uang. Dadi nek ana bocah cilik-cilik sing gelem sinau tetembangan babagan kabudayan, aku ya didhawuhi mengke kula titip lare kalih menika ben belajar. Alhamdulillah. Iki jenenge seni budaya dipupuk sedinimu mungkin. Tapi njajal sing iki abot ndi ya bocah lur iki bobote. Ini kelas pinten sing niki cobi ngasto mic, Duk, ngasto mic. Nah, pakai mic. Nah. Mic. Oh bener mic. Nggih. Namanya siapa? Nami kula Kimora. Timun, Mas. Sapa? Kimora. Oh, Kimora. Nggih. Kancane kimono. Ya Kimora api dalem Napa? rumahnya mana? Rumahnya. Rumah kula pojok Blusari Gringging. Wong Gringging. Nggih. Bulusari. Nggih. Pojok. Nggih. Lah roh aku Gringging Bulusari desane dusune pojok ta? Nggih. Kelas piro? Kelas 3 SD. Urung kelas 4 berarti. Mau naik kelas 4. Mau naik kelas 4. Gocekan sing kenceng lho ya lek munggah. Gocekan lho ya. Kelas 4. Arep munggah kelas 4. Daluan aku. Umur piro Cahayu? Umur 9 tahun. Tawon piye to? Umur pinten? 9 tahun. Oh, 9 tahun. Nggih. Urung genep 10. Belum. Yo tepuk tangan sih umur 9 tahun wis gelem nguri-uri kabudayan, gelem gawe gelungan lho dheke. Wah, kresniake umur 17 gelungan ditungne diguwak. Nek ra ngono digecek ngono. Apa gelungan kaya ngene iki? Putrane sinten? Putrane niku Bu Yayu kalih Mbak. Oh, Mbak Yayu. Nggih, Bu Yayu. Mbak Yayu. Nggih. Bapake sinten bapake? Wawan. Oh, Pak Wawan karo Mbak Yayu. Nggih. Cita-cita besar pengen jadi apa? Presiden terkenal. Luar biasa, tepuk tangan. Allahumma amin. Lek wis nyinden terkenal. Artuku apa, Sok? Niku kula pengin tumbas niku. Apa? Alpat. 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 Nggih. Alhamdulillah. Muga-muga sukses ya, Nduk. Pokok Amin. belajar terus. Nggih. Kene wong ayu Kimora. Wuyuh. Iya. Tepuk tangan buat Kimora. Masih kecil, mau berbudaya. Wuyuh. Aku ikut joget. Kimbian pikniknya setelah TK kira-kira neng Bali sampean. Sugeng dalu Pak Dalan. Wah, sugeng dalu. Mbak Pun Kimora. kabare? Oh, alhamdulillah sehat. Oh, Kula kok ndeloki sampean terus sampean ganteng lho. Oh. Gantengnya apa to, Nduk? Ganteng ki? Nggih, ganteng niku nggih sampean bagus nggih. Wong sakmene iki ganteng dhewe sapa? Sing ngangge klambi putih-putih karo Om ganteng ndi? Sampean. Lho, seksen ana cah, seksen. Kowe wedak ana ngantek elek to. Ganteng aku, lho cah cilik iki jujur anggitmu. Jujur kok ya. Wah. Jumeneng niki wonten pundi Cahayu desane? Datengan. Arep ngaturke tembang apa buat warga masyarakat datengan kalau penonton piyantune pirang-pirang. Nggih, request Mbak Niki. Niki lho, Mbak Niki lho, terutama Niki lho. Sinten? Niki, sinten Mbak Lita niki. Oh, Lita badhe request. Nggih. Lah kok ora nyawer? Ayo. Nyawer no request kok ya. Nggih, kula nembang Kutut Manggung. Waduh. Kutut Manggung. Nggih. Alhamdulillah. Lek ngono karo lenggah kene lek Kutut Manggung lenggah. Nggih. Apa karo Jumeneng manut panjenengan? Jumeneng mawon. Waduh, wong ning datengan. Mangke dilanjutne kuda nyongklang nggih. Kuda nyongklang tumpaan Nggih. Pak Rudi. Nggih. Ngono ta? Kelingan aku. Sampeyan ngono yo ngerti aku sapa ngono. Nggih. Sapa aku? Pak Rudi. Sing ngomong sapa? Niku
Pangalitane niki Pak Rudi Gareng dalang saking Blitar. Nambah seduluran ya Cahayu. Coba, slendro napa pelok kutute? Sampak Manyura. Wonyura. Nggih, slendro menyura. Waduh, slendro menyura. Sampak kaya cah-cah lek isuk yo sampak bareng yo. Badine sing ngentiar sayang aku wis tuwek. Aja ta ngene iki dianggep putu to kaya wengi. Wangi. Hihi. Hihi. Terus? Hihi. Gregele oleh. Entertaine oleh. Dadi ngono lho cah-cahe kon wayahe kutun manggung. Wayahe wis ngene. Ini bagus ini. Sing marai action sinten Cahayu? Nggih, kiambak kula. Dituntun kali Bu Yayu juga. Nggih. Alhamdulillah. Tetap semangat ya. Terus bacotke bawa kutun manggung. Paraku Ampuh. Arso ha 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 Telekut. Terus Muni iki sik cileke sapa iki Kimura iki ngetokke tembang kutut manggung. Nah, iki per ingon-ingon lah carane. Engko sapa iki jenenge? Sekar aja lali engko Gagak Boko, ya. Kutut manggung kok sampean gagak permanukan maksudnya gagak. Wak. Ora engko ya ngetokke petingane panjenengan. Terus ning plah Resmi aku bangun tontong. Celekut. Ora umum. Tepuk tangan. Nah, kaget to Cahayu. Nggih. Ngapunten. ngageti ae. Niku Om ki histeris. Suaramu apik. Ngapunten. Terus ki kaget aku. Terus. Heeh. Tekan di plangkringan. Keringan. Iya aku lek ra madhep rene wis ra delok kutub manggung. Tapi iki tak tutupe gunungan lah aku mau diserang netizen nek ra. Nah, ngene. Hanggung nyoman. Action lah. Lah kowe iki ora tak kageti ya kaget dhewe no. Mas aku. Apik. Anggungnya memanas. Anggung manas. Has. Lho ngiwo nengen.
Ini. Dadi lek ngomongne ati dhek ya koyo ati. Apik. Sing marahi sapa to nduk iki? Kok apik men to kutut manggunge sampean? Kula diajari eyang putri kula kalih bapak. Oh, bapake babakan kutut los pokoke. Oke, wis pokoke semangat ya, Nduk. Teruske. Nggih, lak Teruske. kula apik disangoni nggih. Lho mesti. Pak Rudi Gareng kuwi wonge loman, Nduk. Sampeyan milih sangu rena loro pilih siji antarane loro. Sangu duit apa sangu slamet? Nah. Kula ya milih loro-lorone Pak Dalang. Wah, lah iki. Oke, pokok diselesaikan tuh tembange sesuk tak sangoni tinggi sekolah ning sesuk tak sangoni sesuk. Lek sampean wis mulih aku mulih, akhire ora petukno kok ya. Ora ya wis pangkah. Terus ke? Hargetekung. Heeh. Niku. Kempul ta? Nggih. Omongno Pak Pul. Monggo Pak Pul, dikenek-keneki. Monggo Pak Pul. Kempul ngon. Ayo. Kung. Iya. Kung. Kung. Peking, peking, peking. Kung. Peking, diganti peking. Kung. Pani ya? Oh, Mas Eli tau. Terus? Kung. Iya. Kung. Amangga, amangga. Lah nggih to, Mbak? Nggih, monggo. Amangga, amangga. Amangga, mangga. Amangga, mangga. Iya, wis ndang tek iki lek monggo-monggo ngono. Mangga, mangga. Gemangga. Gemangga, mangga. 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 Krisnia, umur 3 bulan wis iso kutut manggung biyen. 3 bulan lahir urung iso, iki kelas 4 nggih. Naik kelas 4 Pak Wah, Dalang. naik kelas 4 apal dek isih bangga kelingan aku arep naik kelas 4 kok. Aja medhone lho ya, engko kula bali kelas 3, enggak boleh. Terus Midanget ing kangse jan kaya gusah kutut tenan. Ho, ngono ki entakan. Ke. aja. Aku malah ngantuk, aku lek mau liling ngono kuwi Mas aku. Pro. Pramitra kami nulnya Ayo sapa? Sugeng rawuhipun sapa? Sugeng Pak Dalang. Oh nggih, Sugeng kula Rudi sene Sugeng. Kula Rudi, Nduk. Iya, Sugeng. Heeh, Sugeng iki maksude selamat. Nggih. Terus Sugeng rawuhipun para penonton. yo. Kula sore-sore nggih. Lho iya no. Napa niku? Cengkok ala Om ki ya ngono. Om napa Sore. Pak ya? Serat digape ya. Sore. Nyayam. Oke. Kutut mangga. Ampuh. Yalo, yalo ngombe. Alah.
wis gedhe aja nek kok alpat to rumahku. Wis tuku showroom iso nduk sampean. Mergo suarane apik tenan. Terus ke? Omben. Omben. Amben omben. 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 Nek udah ora pengen ngombe lho cah-cah iki. Hatta omben omben. Omben. Nono. Tapi kutute sinten sing diombeni? Kutute Mbah Lurah upamane. Kutute sapa ya? Nah. Manut panjenengan. Manu kutut. Oh kutut Pak. Omben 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 nono. Sekolahan gurune nesuno dheke wengi-wengi gurune langsung joget. Mergo ya kutut nganggungnya penak. Pakan akan pakan apakan ini plak anakmu warana kutut manggung ngene iki apa mok warai barongseh angger wengi-wengi lho ping bapake jak koprol iki kutut manggung terus hatta pakan nono ya imanu ekutut pakan nono ya gayeng tenan. Engko lebokne napa? Kuda nyongklang. Oh, tak kira kuda lumping, kuda nyongklang kalau kuda nyongklang piye ta tumpakan sang panci asmara bangun kokean. Heeh. Jas kene, Nduk. Awas. Udah nyongklang Mas. Kayak apa? Gimora.
swara tunggal ya, Nduk. Kuda nyongklang panjenengan ya. Nggih. Imora. Ya. Aye. Kuda nyongklang tumpakan sang panji. Ambek kike moga. Tepuk tangan buat Kimora. Luar biasa. Nggih, pinarak rumiyin nggih, Nduk. Nggih. Putut manggung sak kutha nyongklange luar biasa. Sik kelas 3 arep munggah kelas 4. Wes jan. Salam gene Pak E karo Bu E ya. Iya. Bapak jenenge iki Kimora.